ujian lah lulus tetap berdiri tetap berdiri tombol gini kan ya itu berarti kejulian itu yang mungkin jadi kan buru-buru ikan lele Pak Jemion dan Ibu pancen oke ngopi iya minangkani dawuh saka kadang-kadangku saka kru JAV Kru Wahyu Mata ngono Kinder Sumilir lagune ngono tapi sungsungake kelawan kadang-kadangku Karang Taruna pemuda-pemudi dulu ana lingkungan RT 1 ini Dukuh Jaten ngono iya sing nyang kuyung bak-bak dalem kene anggone kadang redo Kang Mas Junior lawan Mbak Yupain kagungan gawe tasakuran begini ya moro kayak gini ditanjake ditanjake ya Kinder Sumilir ya bukan anak jadi bukan anak ya tanjake ya terus
dhisik nggih anakku sing kene anakku sing dene mumpung kanggo istirahat yo ora mung kru Nadya Lanas lawan Gema Mustika sing hebat kalbu kadang warda Kang Mas Jumiyun sekeluarga iki yo hebat piyayine iya sababe lumayan ayo hebat ya sing paling bakulan sing paling umpama nduk ndak kanthi bebarengan ngaturake puja puji syukur kunjung ngersani Wang Agung ya ngono karana nikmat peparinging Gusti sing kawujud kesehatan lahir batin iki alhamdulillah wilanganku bisa sowan ana dalem kene minangkane dawuh pangandikane sing kagungan dalem panjenenganipun Bapak Jumiyun sekalian Ibu Paini ngono rikala sasi kang kepungkur pirang sasi kaitung saka dina iki wis pirang-pirang sasi suwi pokoke tindak ana guboko etan ngono etan fager panjenengane Bapak Jumiyun sekalian Ibu tindak ning guboko etan ngono dawuh kelawan aku lan kowe nduk titik kalungguhan sing prayoga iki kowe lan aku sak kanca kadawan suka hiburan ngono angestreni krentek lan nyat saking panjenengane nggone bebayang kari Kang Putra ngono iki hajat lan niat panjenenganipun Bapak Jumiyun sekalian Bu Paini tasyakuran pernikahan bebayang kari Kang Putra yuwi Ananda Yuni Novitasari Ananda Yuni Novitasari kang wis kelakon jinatu krama kelawan panjenenganipun Mas Saful Khayat sapa Saful Khayat angel menawa jenenge bocah saiki iki jen angel-angel jenenge kok ya jenenge angel-angel ilat Jawa ya angel paling yo nonot gampang jadi gampang ngucapnya gampang nek kaya Mas Saful Khayat angel panjenenganipun Mas Saful Khayat putra Bapak Adhar Ramadan Ibu Siti Musbiroh jenenge angel saka Laladan Banyumas Jawa Tengah alhamdulillah nduk kuwi aku bisa ngestreni krentek lan niat saking panjenenganipun Bapak Jumiyun sekalian Ibu Paini kuwi aku sakonco sowan ana dalem kene wilujeng tanpa pambengan nggih amin Allahumma amin kang angka loro ora malih-malih nduk selawat lan salam tetep dipisung-sungake ana ngarsane Jeneng Rasul sang mustikaning jagat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing wis mrintis sumantes saka jaman petenanti jaman pepadang lan uga sing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki nganti dina ing akhir besok muga-muga kowe lan aku sakanca keluarga agung Bapak Jumiyun sekalian Ibu sekeluarga masyarakat desa lingkungan kene lan uga para piyayi para penonton susra budaya kabeh kalbu sing bakul bareng muga-muga besok pikantuk syafaat saka panjenengan Jeneng Rasul amin Allahumma amin yung kalbu ewone umat Jeneng Rasul sing pikantuk syafaat lan pitulungane amin Allahumma amin minangka tandha mahabbah awake dhewe kantos lan dhewe marang Jeneng Rasul mumpung iki sing rawuh akeh nggih mumpung sing rawuh akeh ayo maos selawat bebarengan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad hasbunallah wa ni'mal wakil menadem sing kahanane
sejati. Pak Semion ini hebat di pengajian ini. Ya wayangan ya pengajian. Pak Semion ya. Konco-konco ya di karapan bergudu. Kembali. Kalau sebelum itu, aku pengen sambung pancing dalu. Mau dibawani, dibawani. Aku sing songo sambung sing bawa. Ditepungke wae nggih, ditepungke dhisik. Kadang-kadang seniwati sing ndereke swana daleme Bapak Jemiun Ibu Paini wektu kangguan iki sing saka lor dhewe, sing saka lor dhewe saka laladan watu patok. Aduh, aduh ta. Saka kono. Dalane saiki sakit. Tak kira wis penak. Saka laladan Dayaan. Jadi yang watu patok lewat Dayaan Mas Bung. Ya. Kiduli Bayu sing saka Madiun. Panjenenganipun Mbak Yu Purwaningsih. Disambung. Bayu sing saka Kedhen Matugunan, Mbak Sri Wahyuni. Patok Bangker nggih. Ngono. Ya disambung adikku wedok sing saka Laladan Kecamatan Jambon, Genduk Utari. Oh iya, Patok Bangker wis kena dogek. Disambung adikku sing saka Laladan Sampung, Bro. Ya, Genduk Dwi Lestari. Ya, iki ora nek dogek ora nek. Karena aku kaprol ora iso. Iya, Genduk Dwi Lestari. Disambung adikku sing saka Laladan Badekan sisih kulon. Genduk Ana Aura. Ana Aura. Ya, lanjut sing idul dhewe adikku sing saka Bukal. Vela. Ya, Vela. Ya. Coba ke? Ini sambung panci dalu. Ayo, Dwi Lestari sing nyantuk iki. Ya. Tancak teman. Ngaturaken wilujeng dalu katur unjuk dumateng pepundhen kula ingkang mbareksa kademangan karangan Badegan kene lho panjenenganipun Mbah Lurah Pujianto ugi ibu lan ugi sedaya perangkat desa dan juga bapak-bapak yang lenggah wonten lembaga-lembaga desa karangan. Pomono pangantun Bapak Kepala Dusun Jaten. Wah iya sekeluarga orang dari Bapak RT ini Pak Tukiman sekalian Ibu. Ya, Bapak RT. Tanpa Pak RT Kemandang bos. God. Ya. Masih ngobrol golek godhong sapa? Saya. Bapak RT. Ayo lanjut ya. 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 Kantun lijeng dalu lijeng rawuh kantor dumateng bapak-bapak yang saking aparat kepolisian sektor Badegan dan bapak-bapak yang saking Koramil dan semua jajaran bengi sing hadir bengi sing rawuh ana dalem kene pomono tanpa ana polisi ya ruwet pomono ya terus
tan lilot mesti suarane duwingi gandang-gandang apa bendungi bendino tanggapan ning tetep utuh Agustus kalender sasi Agustus yang kemarin kuwi ya jenenge resepsi suku tamu semono ya wis mono sarane sing utuh tandone angin akeh tandone angin buk makme kathah ya lanjut kandheng panggraita angel nggonku yen rino banget nglengkara ganti siai sambunga ing wanci pungkasan pun kakang datan netra
cinta iki tak pisung-sungake sing nyimak yo kadang-kadang dulur-dulur sing nyimak lewat kanal YouTube iki pegundhenku sing ana Dubai ya tansah nyimak wah abon men Dubai ngendi Dubai wis kono abon pernah mbok pancinganipun Bu Farida yang ada di Dubai selalu nyimak ini penggemar setia Madio Laras. Oh iya meniki nyuwun lagu mangke sesideman katur kunjuk dumateng Mbak Kung wonten ing Guntik ugi Kang Slamet keluarga lan dulur wedok kula Bu Tumisah. Oh iya kagem jampi saya saking Bu Farida. Ya kagem jampi saya. Yo lanjut dulu. Ya. Sing sambat ya nek Mas. Nggih, mundang dalan paling murah di mobil Alfa toko Pajero. Iki sing sambat sopirku udah sambat. Sambat. Mergo ora melu. Sakake aku wae. Nah, kita SPJ-ne ramek iki. Kaya mundang dalan kok yo mlaku to Pak Jiyun, ya Allah supaya iki sing penak. Mundang dalan kok mlaku. Lakon. Sapa mong mlaku? Lah apa? Nang tumpakne anu kok rene. Tumpakne lekong. Ngajake semen. Mangga. Ya. Urip ana
Kok sangat tuh? Lah nek cedhek neten iki lho, Pak. Ora nempel banget iki. Ya ora nempel tahu. Serempetane ora kok. Serempet lho, mboten serempetan. Apa enek sing ngobos? Enten kok. Ngapa sih nek gareng dhewe kuwi? Oh, bus. Bus. Ora. Kok ngrasake enek sing ngobos kok. Marap. Marep Rono, Mas. Heh. Iki kanggonamu dhewe. Ya kita nolak. Oke. Yuk. Sakare wis. Karjane ora ketularan rugi. Rugi. Tarjan wis mulih kok omah. Ora iki kok ngarep daleme. Oh, Pak Karjan to? Ya ono kene. Pak Karjan iki mau legato putih Pak Karjan. Penerima tamu. Oh, nggih. Monggo gendang di JP mawon Mas. Ya, dan di JP ku batal meh. Luar biasa, luar biasa. Leres, alhamdulillah. Bupa ini pancen apa jenenge gamelan iki filosofine mewujudkan ring reh kerukunan Mas ya. Leres gamelan. Jadi ya ditabuh nut irama, kowe narasane kita kompak ya kerukunan sing selalu. Oke. Wong jenenge gamelan iku kan berasal dari bahasa Inggris. Nggih, masalah gamelan. Gamelan saka bahasa Inggris piye? Dari kata game dan land. Game itu permainan, land itu bergaris. Jadi permainan yang bergaris. Wong lek merucut saka pakeme notasi utawa garis itu bakal bubrah. Iki ora wong dadi cara benahe wong iki nek ngelepas saka garis-garis nggih kuwi bahaya. Kuwi bahaya banget. Wong kedhuwuren yo ora apik, kedeken yo ora becik. Niku mula kerukunan masyarakat niku sangat-sangat gemuruh, sangat-sangat membantu kita untuk mensukseskan sesuatu pagelaran. Oke. Adikku sing saka Bungkal serpeke menawan Vela terus Diabla. Viral. Dok, gue tak pikir kok yo kalah viral karo Tarman. Nggih, sing dalu padana. Sing dalu lho Bella. Sehat? Alhamdulillah sehat. Lahir batin sehat? Nggih, sehat. Jobo jero sehat? Jobo jero sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa? Ora. Aku sehat tok padane sampean. Apa aku ya sehat to, Dok? Masa sehat? Lah aku sehat lahir dan batin. Bar jawane ka mau. Saka Hanjaya. Jamune kuat tenan wong apa iso dadi sombiak, dadi semangat. Niki Mbak Vela sarjana seni juga. Oke. Dari kawasan Bungkal. Ya. Komplit sing saka Bungkal ono, sing saka Pulung ya ono. Betul, yang dari Sing Pacitan. saka Jawa Tengah ya ono. Pacitan ya nek Sing saka Sampung ya ono. Komplit.
kabeh Sumoroto teko, Balong teko, Bajang teko, kabeh. Pancen ya kudu ngono, manunggaling seniman ya kudu ngono. Nek ngejekne Nyapa ta demak-demak. Iki aku awakmu ra cetuk rong dina wae kok wis rada piye ning aku. Tak piye. Apa masaku aku pengen ning awakmu. Perada piye, soalnya pengen ki ya ngomong. Ya, Nduk. Aku ngelus dodo. Kenapa? Aku wis tuwek. Jadi taman mau. Jadi ini taman disepung. Dia pas portal M3 mau udah mudun layu kan udah tinggal. Paling tidak kita itu kalau berkeluarga harus tiga kategori. Apa itu Mas Yang Gadeng? satu itu memberi contoh, Ayah. yang kedua mencintai, yang ketiga itu adalah memberikan nafkah. Memberikan nafkah. Oh, M3 nih tamiran. Nggih tarman, buka mudun layu kene yo pinter. Bangga di doanya yang untuk Ayah dari buat sudah manten. mulai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Cepat dikaruniai momongan soleh dan solehah. Ya, ada langgam-langgam di sini, langgam-langgam di sini. Ditaske para pinisepuh sing lenggah, ditaske ibu-ibu samanan dong, ibu-ibu samanan dong. Oke, ngeterakin prijen dulu, bapak ibu setuai ya Allah Mas Gane. Ibu-ibu sing no samping, no samping. Oke, prijen dulu ya. Kuwi ibu-ibu sing lenggah no samping, ibu-ibu sing remang no dalam ini. Ini kudu caosi pangito. Mbak Billy wonten pamundutan tembang napa? Langgam-langgam apa? Napa badhe bawa? Kali kula mriki. Oke. Sinten ingkang nyumbang lagu? Ingkang badhe nembang mau Pak sinten? Pak Nanot. Pak Nanot ingkang pundi Pak Nanot? Mosok Pak Nanot ngono, Mas. Mosok nonot. Nonotmu ilik. Pak Nanot. Nanot. Nonot. Kok tidak Pak Nanot tapi yang Nanot? Untuk mingking. Oh, niki aku sumane ngati sik Nduk ya. Bukan ngono kan melayu. Aku semua Wijaya napa masih ngoleh? Manut Kusuma Wijaya. Nggih, niki nggih nembe mawon lagu sing viral Mas Nggih. Ngono ya. Nggih, jan tenan bersama Murko niku. Mbak Mustikae. Mbak Mustika untuk salinya Indonesia. Oke. Kusuma Wijaya. Oke, ya. Gema Mustika. Juga spesial buat Sinoman nih. Betul. Kata-kata sinuman orang taruna pemuda mudi lingkungan gini. Nggih. Ya. Kata-kata gue sing ngurusi parkir. Ya. Monggo. Kawan semi, puspito ing taman sari.
dari Bungkal Ponorogo juga. Sisih kidul surasane tembang ki mau cocok ya dicaos ya teman-teman. Leres Kusuma Wijaya. Oh, iya. Muga-muga kembang ingkang mekar paribasane ora iso ditebak derma menungso sing iso nebak mung Gusti Kang Maha Agung. Oke. Wah, wong jenenge rejeki tibane pati wahyu jujur lan sapinunggalane sing ngukir aku sing dhuwur kono. Panggil sing ngukir tukang ngukir. Boten kok tukang ngukir kuwi malah budaya. Nggih. Boten tesih. Ana Mbak Ana. ora sebagai pengalaman ya. Enggak. Sedang dalu bertanya. Wilujeng dalu Mbak Ana. Sehat Mbak Ana? Alhamdulillah sehat. Nah, ya. Dalu niki saged silaturahim wonten dalipun Bapak Jemiyun Ibu Paini. Wae sebungan nang apa-apa. Pak bengaknya rezekinya lancar Bapak. Amin. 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 Ya ini sehat kabeh, sehat walafiat kabeh. Sedaya Bapak Ibu penonton sedaya mawon. Bengaknya sehat, rezekinya lancar. Pokoknya usahanya lancar, panjang umur. Dengan sing berwaras. Berwaras. Ibu-ibu sing masak disapa Mbak. Ibu-ibu yang masak di sini. Selamat malam Sugeng Dalu Bu. Nggih, wah jangan Tanpa ibu-ibu sing ning pawon, oh, kita lapar. Nggih, gor tenan. Pak RT niku wau Pak RT Tukiman. Pak Tukiman. Nggih, Pak RT itu gimana? Iki jope yo akeh iki. Apa Coba apa Mas? Jarine golek godhong. Alah, tukang golek godhong dong. Pak Tukiman liyane. Iki Jangan luar biasa. Penontonnya tumplek-blek. Bisa karangan mereka nggih. heeh karangan tadi Karangan. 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 Karangan apa karangan? Karangan sing bener iki. Niku akan kamu Mas Garing sing rodok metu. Yo sekeki aku wis ora ning karangan. Labene Lek abene aku ya abene nek kene. Mandaran. Rasane yo kaya wong gunung to Mas. Ya. Iki sing Ya sekeki aku nek pacitan kono. sekeki ya Abene sekeki. ya abene aku nek jejake Mas Gurit. Nggih. Nembang nggih, Nduk, Nak. Nembang Mas. Bangga. Napa niki? Ayo. Wonten panyuwunan apa mboten Bapak Ibu? Iki Coba. koleksi mawon Koleksi. kali Gema Mustika nggih saged. Mbok menawa sing kagungan dalem sekeluarga Nggih. arep nyanyi monggo diweni Oke. manci. Ditimbali naik panggung nggih Bapak Ibu. Jemiyun, Nembang. Pak Jemiyun, Mbak Yupa ini kersa lan nyanyi. Mbak Yupa ini monggo minggat. Ditarik sik Mas, ditarik sik Mas. Ditarik sik. Pak Mboten turun. Jemiyun mau pundi Pak Jemiyun? Pak Jemiyun kapundi? Pak Jemiyun. Oh nggih. Alhamdulillah. Turun nyanyi. Nggih, kersa. Wah, Nggih. Akan sing kagungan dalem iki lho anak. Kalian ibu. Monggo-monggo. Alhamdulillah. Nah, piye? Piyayine sing muda tumaruno, Dik, semangatnya luar biasa. yang budaya sangat menikah nggih. Piyayine budaya. Nah, lek wau kula kan prabene kan Tarman kalih Arsela. Nah niki Jonggrang kalih Bondowoso Boten. Bandung. Nggih. Niki badhe nembang Roro Jonggrang. Oh, Roro Jonggrang. Nggih, Mas. Niki badhe nembang Roro Jonggrang. Mbok pilih wonten dawuh Pak Yun? Kalih kanca-kanca? Oh, mboten. Langsung mawon. Kata napa ngoten monggo? Pun Boten. Boten. Oh, langsung mawon. nggih
Pokoknya bengi iki bongbong. Nggih. Pokoknya jeneng mana bongbong. Mboten saged matur punapa-punapa saking bongbonge mawon. Kandeng wonten jonggo to nggih. Nggih. Sampai tidak bisa berkata apa-apa. Iya. Mas Burit, kok kandeng neng jogo kuwi bahaya lho Mas. Nek mrungokne manten MC manten-manten kuwi. Kuwi ki asline salah kaprah, Mak. Ngoten. Mandek neng jogo kok kloloten. Malah Lebu ora situ terus metune ya Mas. Aku nek kono dodok terus gumoh. Apa nih iki? Monggo. Wis sok gumoh iki. Kalau sakit lolote sakit gede Sampeyan tau gumoh? alah kuali murkoin bedino biar Ya lho. Sudah kental Kok karo Mas Murko iki pikiran saya kok jadi jelek kayak gini. ini mak sakit ini nek gak omah kok pentul Kayak gitu. Iki sing matur kok dalang napa becake napa blimbuk tau. ini mak sakit nek Mas Bulet baru tahu kental Boten. baru tahu kental wis Nggih, tahu menika manteng mendel jan halus. Mas sing matur becake oleh blimbuk. Iya. Roro Jonggrang monggo Nggih, Ya. monggo. Ayo, ayo. Sing kagungan dalem Mbak. Pak Judiut. Nggih. kalau tak terima tak sakit tembek jenengan nang Mas Bulet kula jenengan Harap tulung kagungan Mas Gareng. Ya. Oke, sip. Mas. Ya. Iki yo kanca sekolah, karo Pak Jemion, kanca sekolah. Nggih, perias sing ngrias Mbak Manten sing 3M Mahardika. Ya. Nggih. Sempat viral Mbak Yuni ini. Sing ngrias iki asli. Real. asli real Sing ngrias Mbak Mbak Manten. mereka saking kanca-kanca YouTube badhe up niki Mbak Sri Wahyuni perias Tarman yang 3M. Kowe bagian piro? Bayar tenan apa ora? Cek palsu kok. Mas Gareng, Mantap dapur. Pak Jemion iki kanca sekolahe Mbak Sri Wahyuni juga kanca sekolahe Pak Bupati kita Pak Giri Samcoko. Jadi alhamdulillah sore mau pas gawe teman
manten Pak Giri rawuh ana dalem kene. Alhamdulillah. Nama timur ya. Oh, bupati kita itu bupati hebat. Luar biasa. Rencane. Mbak Yuni malah buatan kerasa lah menikah rencane. Gareng iki biyen ya tau kanca sekolah Pak Giri. Tapi Kamu sekolah apa? kanca mangan. Gareng kanca mangan. Dadi yen panjenenganipun beliaunya Pak Bupati tindak dahar, gareng iki ngetokne ning gurine. Oh, nggih. Sempo niki Ora Mas. wis karek sithik lo tak ngomongne tak jane kresek. Terus tak go mulih kancane padane wong mabuk. Wah. Nggih. Monggo napa niku? Kasih reuni iki Mbak Yuni kalian Pak. Sebenarnya kasih reuni. Serius. Kakno kanca SMP. Nah, Kira kanca dahar numpuk nek lah. Moga. Tembang kangen. Nggih. Ya, gimana Mas? Nggih, langsung. Ya. Pembalung hebat Mas. Waya wengi Iya. Yo. Thank you.